Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun ngaturaken nuwun kawula nuwun. Amit pasang aliman tabik sinabeto ing ilo duni dimawaing tawang-tawang mugi tansah tinebihna ing tulak sari tinebihna ing tulak manu sing wilasaning Gusti mugi tansah paring pangayoman dumateng kula panjenengan sami rahayu sagung titah dumati kanthi linambaran sih kawelasan tansah kawula dherekaken manenggung ing puji hastawa puji astuti katur kunjuk punten ngarsaning Gusti ingkang hakarya loka Gusti Allah Subhanahu wa taala awit sih kawelasan kawilujengan kula panjenengan sami saged pinanggih manunggaling cipta rasa dalasan karsa wonten bale wisma panjenenganipun Bapa Sena Nugroho dalah Ibu Rindang Kotrah kula wangsa kanthi insyaallah kebak araosing kabagyan kebak araosing kabeh. Nah, nuwun. Panjenenganipun para pendene sepuh aji sepuh ingkang kasepuhaken pono ing panawas lebok ing pitutur dang samukawis sahat binundi wonten ngarsanipun para alim dalah para ulama aji wajah Bapak Yai Ibu Nyai para santriwan santriwati ingkang rinten pantoratri tansah handhet dipun kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblat gesanggang utami luhuring budi inageng wonten ngarsanipun para pangemban-pangembating praja sarta wilayah satay negari minangka pandam-pandam ing kawula tasih kang lenggah wonten ing bumi Karanganyar Patiyan Sidoarjo Sragen Jawa Tengah ingkang saestu berbudi bawa laksana katur kunjuk sagung para rawuh kakung semono putih ingkang dahat kinurmatan Bapak Ibu Juru Among Sugoto ingkang satuhu kinurmatan kadang merda muda tumaruna ingkang tansah bagya mulya linangkung pamengku gati ingkang saestu tansah kawula hormati tadah deduka saha ing aksama ing kala keparing kumulancang ngadeg jejeg sing ngendika sami para ingkang sakmenika nembe eceran sekeca paman pangandikan imbal wacana matur angka sepisan ngaturaken kula nuwun angka kaping kalih ngaturaken gunging pematur nuwun katur kunjuk pamengku gati Bapa Sena Nugroho dalah Ibu Rindang Kotrah kula wangsa ingkang sampun paring dawuh dumateng kanca-kanca seniman seniwati kanthi berkah pangestu donga pamuji saking para rawuh kepareng kanca-kanca sowan Ka Indra Production Professional Musika nyawiji ing sakmangke ugi wonten KVS Professional Multimedia KVS Video Shooting Cados Professional Audio ugi wonten Plasma Professional Lighting ing sakmangke nyawiji mundi dawuh panglipur suka parisuka suka-sukaning manah katur kunjuk para yang sampun kepareng rawuh sawetawis ngaturaken sugeng rawuh sugeng dalu sugeng lelenggahan kanthi merdika tuwin sekeca mbok bilih ki sampun cinaket totrakiting pasugatan wonten dari genjar sumangga boten ateges ngirangi pakurmatan saestu pun rabi kanthi merdika sekeca merdu mardikaning penggalih ing sakmangke nyuwun idipalilah nyuwun donga pangestu kepareng konco-konco sowan angka sepisan Ka Indra Production nyuwun berkahipun saking para rawuh linanggung pamengku gati Bapa Sena Nugroho dalah Ibu Rindang Kotrah kula wangsa sawanipun konco-konco Rindang Production sageta katampi panglipuring penggalih ing sakmangke purwa madya lan musa tansah pinanggih rahayu kawilujengan pikantuk kaberkahan saking Gusti nirbaya niribla tansah cinaket berkahing Gusti cinaket mring nugrahaning Gusti amin amin Allahumma amin dari ndedonga katur kunjuk pamengku gati Bapa Sena Nugroho dalah Ibu Rindang Kotrah kula wangsa mugi tansah pinanggih rahayu kawilujengan pinanggih kaberkahan saking Gusti Kang Maha Nasa Gusti Kang Maha Kawasa ing sakmangke tansah pikantuka
kabagyan kabegjan fid dunya wal akhirah sedaya panyuwunan sageta enggal-enggal kasembatan awit dunya pangestu berkah pamuji saking para rawuh sedayanipun kepareng kula sak kanca minangka salam pambuka kanthi lelagon kang jumbuh kalian swasana kairing pradangga wiyaga kang kondhang kaloka kanca-kanca Widyawati kepareng nyawiji kasuwun jengkar saking sasana palenggahan kanthi bismillahirrahmanirrahim rahayu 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 salam budaya lestari budayaku nyuwun sembah saya nuwun. Suwun Widyawati jengker saking sasana palenggahan wonten Diajeng Puji Diajeng Seti Mia Seti sebagai mau sembah sewu nuwun. Sahar kauni wa fini
Nyaturaken sembah sewu nuwun minangka salam pambuka kanca-kanca sowan panglipur suka bari suka ning manah Ka Indre Production Professional Music nyawiji wonten KVS Professional Multimedia KVS Shooting ugi wonten cadas audio ada Plasma Professional Lighting nyawiji dalu punika ing bilih ugi Bapak Ibu ingkang sampun kepareng rawuh ngaturaken sembah sewu nuwun sawetawis ngaturaken sugeng lelenggan ing samangke sinambi hangrantos adicara kalambah ugi mbok pilih sasmita kang pun tambi mboten kok ateges kirangi pakurmatan saestu katur kunjuk para rawuh Bapak Ibu Asmawati sedaya mawon ngaturaken sembah sewu nuwun ing sak mangke taksih wonten tausiah nyuwun pangapunten saestu kasuwun ampun jengkar kuntur rumiyin ngentosi ing sak mangke lambahipun tausiah mekaten sembah sewu nuwun ugi menika sanggeng kadang-kadang panitia ingkang hangayai karya nggih wonten dawuh Pak Bilih oh siap sendika